Mulai kapan? Angsal, sesuai ini ke angsal seminggu, kurang lebih seminggu. Oleh seminggu. Iya. Terus mual pisan. Mungkin Koyoke boten. majuan mari sithik. Watu tak kena pisan. Iya. Kok ndekil ngene watune. Enggak. Sopo jenenge, Mbak? Rosita. Rofika. Rosita. Oh, Rosida. Merem ya. Iya. Udah Fatihah. Dibuka. Lanang ngombe ya untuk ngene. Iya. Bismillah. Pasang malih. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Terus. Ya Allah.
Kak Maneng. Napa kok nangis mboten ya? Lega perute. Nggih. Iya. Biasa niku anu atuk nggih sak muntahe ngoten pendinten ngoten mboten saged tilem. Nggih. Yang mungkin ada sedang itu. Ujung ya, berikum ujung.